kabeh bubrah. Suasana wis mulai pecah, kabeh wong tumindake sing ora genah. Oh no. Aku repot ini ki. Niatku budal mancing golek welut. Arepe mulai malah nek berita koyo ngene iki terus piye maksudnya iki? Iki tenanan opo? Tak wacane ya, Rek. Himbauan dari pemerintah larangan untuk mudik. Ya dilarang mudik terus aku mulai piye ngene iki. Ya nek berita kena takon dia. Sini rame nang sawah iki. Terus piye iki? Ini cacah kayak celuknya saya. Yo, Pli. Woi. Ini lo. Oh iya. Beneran. Joko ndi iki mau lho. Perang-perang dino raket nah itu bal. Aku nang kene ae ket ndeknane nyo. Mari aku niat kan budakku apa mancing to golek welut. Terus sampai mulai iki ndelok HP beritane ora genah doan. Aku yo bingung iki tenan ora makane HP takon nek bolo liwat. Kok moro ana himbauan pemerintah larangan mudik untuk yang lagi bepergian lah. Aku terus piye ngene aku mulai Oh, halah reyo wong pot kok sing ora oleh mudik iki wong sing kerja adoh ngarep balik yo adoh iki Mas aku. Adoh mulai nek kene kuwi ternyunyuk kowe iki. Kurang paham iki. Mas aku wis adoh, aku mlaku yo kewesel ae. Mangkane aku ora nyanti-nyanti bram-bram dino mek nang kene mangani sengko kae. Aleh mudik kira mudik nang kene ae ora apa-apa jane. Tapi yo engko kirim mono sego. Oh, percuma ngomongan karo wong gagal paham. Dasare cah pekok. Njo, ngaleh njo nek. Malah do ngaleh iki piye iki. Woi, aku piye iki? Oleh mulih ora? Ora oleh, kena lockdown.